bisa lali saya ngeruncit ati leliwangi wong manis bangsa gumantil ing patung Mbak Sri. Mangga kang emas kang ngiler jarene ngidam sak jaluke kudu keturut
rebutan iki ngidam apa kesempatan ayu, bojoku sing ayu dewe kita ngomong apa sing kok kepingini yen tak nuruti sing tak pingini sing gampang janji kudu keturutan aku pengen mobil masak BPKB-ne aku pengen omah masak sertifikatnya aku pengen mobil sak sopire mas Sari pengen omah sak BPKB-ne Sari pengen mobil sak BPKB-ne Sari pengen omah mobil sing ulune ya wis cah ayu bojoku sing ayu dewe kita ngomong apa sing kok kepingini teman-teman tangannya di atas semua ya yang di bawah juga yang di sana di luar sana halo artis Tamania juga Kinder Lover biyen mula siramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane siramu digawe loro ora urung saiki ning dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebaca ibarat bubur ora bakal dadi sego mula keton ku iki tanpa upama ngerti ngono cer lamaranmu gak tak tampa mah Dok sakit dadi rondo lah kowe tulu telas hae sur kabeh mau janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni randane ora nyana sampeyan sabar tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andhem tresna bebojoan salawase